Ya gentenan mergawe kesel podo ya. Ya wis. Bekerja bersama-sama ya. Mas nggih. Engko nanik ganti we. Nanik lor lho Pak kuwi. Lah opo kuwi? Sampun siap Mas? Sudah. Nggih, Ngacung. siap ya. Ya. Nunggu ya. Lah kene cek kene tarik napas jan wis kadung ngene ra sida. Ya. Tanda mata kaca. Malih. Lambang kacu katres anakku. Nanging datan lara ati. Sering Gandrung. Sing madangi. Hey oh hey. Oh hey. Hey oh yo. Kagem sedaya beratamu suka lelengan ganti sekejo. Oke. Asik. Hiya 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 hiya. Hey. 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 Bunda Ciam kakak bersama Pak Tino. Wong yen lagi kantreng rapar tuli bledose gunung. Wong yen lagi ngasreng rapar tuli yen barang nuklir. Ada jana lagi bokek di are wangi alan redak-redak redek. Jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Wong yen lagi Karek kowe ora peduli dina kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Ana janaran duwe duit di are wangi ala kredit. Jarene wis jodoh Mas, apa-apa kudu wong loro. nonong beke sapa Dik? Bathok nonong iya bathokku Mas. Lambe nyembel Iya. lambene sapa Dik? Lambe ndumbel iya lambeku. Jangkus nyadis Iya. janggote sapa Dik? Janggot nyadis duwe Dik Trisa Mas. Gelungane Iya. gelungane sapa Dik? Gelungane duwe Bapak Iki piye beke sapa? Mas dine hono sing duwe. Iki piye beke sapa Dik? Mas dine hono sing duwe. Iki piye beke sapa? Mas dine hono sing duwe. Iki piye beke sapa Dik? Mas dine hono sing duwe. Mundur geti. Arti. Hiya. Tria. Ayo Rene karaku. Putar Mas. Gentenan. Sinarenge. Pilih sing gedhi. Ada kalaras Pak Rebo. Ya. Kagem sedaya para tamu suka lelengan kanthi sekejo. Ter. Dalam menika makaryawan dan dalam Mas Doblo. Hiya. Wong yen lagi kantreng Muter bledose gunung. Wong yen lagi ngasreng ora peduli yen barang nuklir. Ada jana lagi bokek di are wangi redak-redek. Jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Wong yen lagi kapikat ora peduli dina kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Ada janaran duwe duit di are wangi ala kredit. Jarene wis jodoh Mas, apa-apa kudu wong loro. Mripat
sipit mripate sapa Dik? Mripat sipit Allah ya. Mripatku lho Mas. Mei kuwi Iya. duweke sapa? Allah Mbak Mei duweke Aa Trisna. Nanik cantik Iya. bojone sapa Dik? Mbak Nani cantik duweke Mas Pali. Bangkeane Iya. bangkeane sapa Dik? Bangkeane duweke Mbak Mei. Mbak Iki Mei. piye iki piye? Mbake sapa Dik? Mestine ana sing duwe. Iki piye iki piye? Ya. Mbake sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye iki piye? Mbake sapa Dik? Mestine ana sing duwe. Aa Tarimin. Iki piye? Mbake sapa Dik? Mestine ana sing duwe. Aa Trisna, Nun. aku mau kleru. Padha ae. Janggut nyatis iki kudune duweke Aa Tarimin ngono kaya. Aku mau lali gak nglengak rono kaya. Alah-alah. Selamat malam sayangku. Hah? Ayang Tarimin. Halo. Bar kuwi engko aku terus nembung njuk Mas ngono. Apa wi? Njuk. Njuk. Bocah rek ayu men to ya ya. Lah iya. Ayune ra betah-betah nek jenggote putih kabeh. Sawetawis mekaten kula mau para tamu pamirsa budaya. BI Video Syuting saking Brumbung Indah. Nah, Sragen. Ngaturaken wilujeng rawuh satawis para tamu. Kakung putri sedanipun menika kebak belabar rawuh wonten Agung Kang Mas Narmin Doblok. Mapan boning rancang pantingan. Dalu kelanggan puniki gelar langan beksan Susilo Termati. Tinar buka menika beksan Gambyong Parianom. Kasun minyak semining swasana titi laksana acara salajengipun atur tanggap para pambagarja rawuh para tamu wasing gatiwi getasing perlu panjenenganipun bawa Narmin Doblok sekalian ibu gotrah keluarga. Dalu kelanggan puniki badhe matur pribadi mboten kamawi tansah kandhek ning madyaning Kutha Mangga Sulisarira saking panjenenganipun Bapak Narmin Doblok niki pangapunten kula wau kula sampun matur Pak Kason nggih nanging gandeng menika wonten susulan atur pambagya kasare panjenengan Bapak Suradi Kasun Mantingan. Mangke jinajaran mengugati Pak Narmin kalih Ibu kasumanggaken kalih among rawuh setunggal kasumanggaken. Cekaripun saking madyan palenggan Bapak Suradi Kasun Mantingan tumujing para ngajeng yen Cinandra kadya Nalendra Mataram. Trenata karwarisan tenan jaya. Mriki mawon, Bu. Den Mriki lho. prayit. Mboten nyinggur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden,
para pini sepuh haji sepuh ingkang sadu wuluring budi, para pangemban-pangembating praja miwah satriyane negari ingkang mangka dados pandam-pandome kawula dasih ingkang pantes kula bekteni, sayanging para alim, para ulama, para hajah haji, santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ning ilahi ingkang pantas kinurmatan, para kadang werda, para taruna muda, para seniman seniwati ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun, Aba pilih kula kumawantun jumantaka wonten ing ajeng andika sami. Nggih bobotipun mundi dawuh saking ingkang menggugati Bapa Narmin Ibu Parni kula kinen hangaturaken udaring gantha babaring sedya. Ingkang sepindhah monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjuk syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan kerahmatan hidayah inayah dumateng panjenengan dalasan kula katitik wonten dalu kalodhangan menika kita sedaya tasih saged makempal manunggal silaturahmi nerti napa ingkang dados undanganipun Bapak Narmin sekalian Ibu. Shalawat salam mugi kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo menggah pitulunganipun bincing wonten dinten yaumul kiamah. Amin. Para bapak ibu undangan ingkang bagya mulya, Bapak Narmin sekalian garwa, lumantar kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sesamane budi lan karsa. Panjenengan sedaya kaaturan ngrahapi punapa ingkang sampun katur wonten ing ajeng andika sami unjukan nama dene kerpikan. Nanging saderenge nyuwun pangapunten, hamba pilih anggenipun caos sedayanipun kirang sae tebih saking raos lumantar kula Bapak Narmin selan garwa nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salanjutipun benipun Bapak Narmin sekalian garwa wonten dalu kalodhangan menika nggadahi hajat badhe misuda putra putrinipun. Dalu menika netepi malam midodareni, malam kirim donga wonten ngarsanipun Gusti, mugi-mugi anggenipun ndamel akan temanten kalih manggih keselamatan mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Lan mawantu-wantu panjenenganipun Bapak Narmin sekalian garwa nyuwun tambahing pangestu dumateng para tamu sedayanipun. Mugi-mugi temanten ingkang badhe didhawuhaken ing pembinipun dados keluarga ingkang ayem tentrem kathah rejekinipun angsal ridhone saking Gusti Allah ing akhiripun saged gayuh keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Para bapak ibu undangan ingkang sadudu, panjenenganipun Bapak Narmin sekalian Ibu mboten kata lumpen ngaturaken panuwun ingkang kathah dumateng sanak kadang tangga tepalih pamong mitra lan sedaya ingkang sampun paring pambiyantu wujud punapa kemawon iga vertikel bau suku menggahipun Dana Prabaya ingkang sedaya kala wau saged bantu nglancaraken bantu ngenteng-entengaken anggenipun Bapak Narmin mantu Lenggana Bapak Narmin sekalian garwa boten saged males punapa-punapa sagedipun namung nyuwun wonten ngarsanipun Gusti mugi-mugi kesaenan panjenengan kawales kanthi matikel-tikel. Ingkang salajengipun budidayane manungsa boten enten ingkang sampurna katitik senajan sampun dipun gantha dipun petang dangu-dangu saderengipun parandene wonten titi wancinipun sedaya sarwa nguciwani boten wonten edi lan peni sepindah malih Bapak Sunarmin sekalian Ibu nyuwun pangapunten lan ugi mbok pilih para among rawuh para muda-mudi
anggenipun leladi wonten ing ajeng ngandika sami kirang sopan, kirang santun, kirang sak samudayanipun sepindah malih Bapak Narmin sekalian garwa nyuwun pangapunten. Bilih namung mengkaten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wicara kaduk ruruh angarah prana datan karempit atur tanggap para pambegarja yuna rawuh para tamu sing gatiwi gatos sing perlu penyinipun Mbah Narmin Doblop seni putra keluarga ing dalu kalenggahan ngantos dumugi benjang siang kasuwun para tamu lenggan mirunggan kanthi mardu martikane penggalih beksan tinar buka kanthi ran gedhog Bawa Setu Sameto Santoto ing Gati monggo Pak Setu siap maringaken beri diajeng Mei wis kadung kesuwen ayo Mei ngombe sik korsete ben gak melorot ya korset tok keri ae ngelmu iku kalakone kanthi laku lekas selawan tegesikan nyantos setya budya pangegesing gur angkara Nem Larasati Lili maju Risma ya saking Ngawi 3 Grobogan 3 Nani tak dasarke mbok ing adeg bintang tamune jumeneng rasa wis telu kok ngesake
becik apa wong urip neng alam donya tinggal tata lawan budi utama tiga kasih temuah urip sedela ya Ya. Mbah Setu pun diparing nomoripun jenengan dang mriki. Lere sinten mawon monggo. Lah ngoten. Dengar ngaturaken terima kasih ingkang tanpa pami para kadang manunggalar jangkep sak rombongan beksan kanggo sepisan kawitan manggugati nggih Bapa Narmin ing dalu kalenggan mriki nampi sampur ambuka wiwarane langen beksa angka sepisan kadhereken panglereh pangarih ya panglaras beksa kanggo kawiji penyinipun Bapa Setu mongko pala dining langen beksan anampi kartu beksa wujud keplek. Ya. Dik Nur, gendenge nyuwun pirsa manut. Nggih. Wilujeng ing benjang kepan hangudang putra ngantos dumugi wayahipun tumuli katur.
sedaya Larasati kepareng jumeneng. Para tamu kang ngus pinijian nampi kartu beksa keplek monggo panglereh monggo. Kepareng menyat seki madyane palenggan satawis tumujing papan langen krida mataya beksa. Ya papan langen beksan monggo. Pak Karno saking Ploso, Pak Tukiman saking Pantingan, Pak Sarjono, Panto saking Ringharjo, Tekan Bu Pardi, Parung saking Sekar Jati, ingkang sepuh saking lor niki, Panto saking Ringharjo saking lor Pak. Ya ngoten. Setunggal malih. Poti, pergi poti, umpun, siap umpun, pun, cangkep. Cangkep. Tri rada maju Tri. Iki lho kesamplo iki wong pelaku. Waduh. Sepat gembok lan wong priya menur kang prasaja Malik alon-alon tentrem sawangane pasewakan jrona yoko ya bapak dhewe ngetan baling ulon Mas Tris tresnamu tenan apa Mbah Setu doblongen diasem-asem bojone tuwa enak kayane Mas mlaku barang rasa-rasen dolae anakku sing bagus dhewe dolae yen gedhe nyambut gawe awan-awan jemenek kate semut tirang nyokot tirambe dadi prawan jo genes-genes Mas urung bar goleki omahe lah sing di omahku dundang ya bapak
beksan ongkos pisan purna lulus beksanipun monggo gati mangke kalaju beksanipun pamong pini sepuh satawis ngaturaken wilujeng rawuhipun wah dalu niku jan kebak wiwit saking ajeng menika saking Sambirjo Dadung Sekar Jati Ndondrong Tan Kantun Jati Somo saking Kedumiri saking Ploso saking Duwet Tretes saking Telaga Jatimulya Ringin Harjo komplit Tan Kantun menika saking Sekar Jati saking Megiring Talok pangapunten saking Pingkol Plelek tangga Punduk Sida Makmur Mantingan Tartemti Kewala Punukan Kedungharjo komplit sedanipun dalu menika rawuh wonten dalem iku Kang Mas Narmin Doblop ngantos dumugi griya lebet iring kulon menika. Full Mas. Heeh. Saking Bandaran Poncong. Saking Kauman. Nah. Saking Bolo Gadir Pak Sulis Sarencang. Heeh, Kledok Mantingan Plelek. Wah. Lah kliwir nang kono wisan. Kliwir. Oh alah Mas Parjo. Halo Wir. Nah, iya. Ndek awan wis mlayu ngaluar ana kae. Pamirsa budaya BI Audio video syuting multimedia live streaming saking Brumbung Indah Sragen dalu menika siaran langsung saking Dalem Agung Kang Mas Narmin Doblop nek Doblop nu kenal Narmin aku urung pate apal kok sesarengan manunggal aras Barebu Prima Audison sistem saking Wonoboyo Aduh. Menika Dik Yani tasih mrebet tengganipun pamong praja sak prangkat menika kasambung para pepunden para tamu. Nah, ngaten. Alon-alon pangapunten. Mangke tetep undangan woro-woro kana sanget wetlu kewala. Pangapunten saking Dukuhan Sekarejo dereng kula sebat ngaturaken wilujeng rawuhipun. Ya, turke mriki nek cedhak kene iki penak. Undangan saking wah senek iki. Mas Parsi Nindit Sariem Punruk. Lah, piantun ten mriku. Undanganipun tanggal 14 utuh wulanipun 8. Langen beksa manunggal aras. Nah, mengke tertentu undangan tetep katuraken malih inggih baku pangapunten niki tesih sonten beksan tumulik. Yani tanggung jawab murung rene neh. Gendenge apa? Lah ngono tulis kene. Pertiwi metokipun becak pati ngono. Ya, monggo katur. Rino Mongko Pertiwi beksan kaprajan kepareng katuraken monggo menika Pak Mo kasembung penjendipun para pemunden pini sepuh beksan mawi keplek kartu beksa monggo
Jemeneng satawis tumuju papan langan budaya. Nduk. Beksan wilangan wonten 6. Ya. Kidul 3, lor 3. Sing nyopir sopan santun tata krama genjotane kadhe mantap rang Rasulullah tumpakane rang wara pena dirasa becake mei aduh becak pati iya mendut wirawiri kule penumpang upaya opo ora ninggal pelaturan kang wis nyata becak ngawi rana tegawe kuciwa kang masuk tres kula terke tang terminale mapan sise pundi ya Bu ya kae ketok melo-melo terminale ketok melo terminal kutha Ngawi kang
mawon sing penting boten rugi sopir becak rina wengi ku lek rejeki laras sesarengan manuh laras Brumbung Indah Multimedia Live Streaming TBI singkatan Brumbung Indah ya. Beksan angka kalih purna kalaju beksanipun para tamu monggo Pak Setu yang mriki ngaturaken wara-wara ing sampun kula tampi saking panjenenganipun Bapak Winarno Pidalem Jarak. Undanganipun tanggalipun sekawan likur wulanipun sedasa. Kasuwun berkah pangestunipun kula pikantuk titipan saking panjenenganipun Dik Denok Waranggana Bulak Ombo. Mengko gati selapan putranipun wonten ing tanggal 15 wulanipun 7 Langen Sari. Denok Waranggana Bulak Ombo Banyuasin. Ampun kesupen tanggal 4 sinden kulon dhewe. Walah, alah. Ya, ya. Met. Lah. Iya, iya. Pripun Kang Mas? Bengi iki ketok beda. Iya biasa wong ya. Gak kaya ndek bengi neng Banaran ketok iki ketok piye lho. Iki rada pucet to Mas. Heeh. Wala bangesku koret-koret ya Mas entek. Oh wedakmu entek. Ngono. Iya. Alah, gampang nggih. Tanggal 4 wulan itu Dik Muji. Midodareni campur sari Pandawa. MC Deko kalih Mas Uncek. Siang Langan Beksa Waranggana ingkang jelas tigang dosa. Cut mboten 50 sing nukok-nepok kowe. Cucuk lampah Pardi Kucing saking Wirosari. Jam sekawan rampung bablas campur sari Dewata ngantos dumugi jam 09.00 jam 09.00 campur sari mandap dalu gambyong melih remuk mboyak ini rek. Ayo Pak Jolino pedake muji entek tukokno lho. Macak melas barang mbok menawa to Mas. Ngono. Iya no. Nggih, Bandung alus beksan kalaju mandhapipun ireng. Ireng semoga. Wais. Oi. Ha. Nya. Yani Mei Nani komplit yo sedaya jumeneng. Iki ping 3 kudu ngatek KBC. Yunarti. Cengceri belung randane kelapa ajeng garwa ramane dhewe manggondange katen tresno Setu, damel pinten Mbak Setu? 8. Heeh. Beksani 8 napa 6?
Ponem riyin monggo. Ya ya ya. Wiwiti sinden sendeneng pratungga. Ya iya. Siap Robert. Nah, Ya ramane Tiani. dewe tejo tirta atma jana terang wana. On siap. Bandung Bandung kulon Solom atimu bingung sing pikir sapa Mas cah kae. ya Mas Sari Ratri kudu ngeleng lan Mas padang Bandung kulone Purwodadi atiku bingung mikir patni la ya Mas cah kok ngene dipikir Rama-ramon pasewakan jronam yoga sekeliwat dibuntal godhong sirah mumet mikir bojone wong Mei aku suka ya Mas tejo tirta atma jana ireng-ireng ya ramai Eh. dewe ya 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 Kolon apa setia nek kelakon Mas oh Damrene tak kandhani dimi rengnom iki gendeng apa gedenge irang-irang kendang aplai ramo sikiran jajal jogetana gedenge irang jangono-ngono ora ya bapak dhewe godhong jati belong tengah nuruti ati rasa omah Mas piye bune damrene tak kandhani dimi wae iki gendeng apa gendenge irang-irang kendang aplak ramo sikira jajal jogetana gendenge irang jangono-ngono ora aja kuwas den sun marapre sasukma ya Malik ning pelok raketang sithik ayo Pri bajing loncat Robert karo Mei ya ayo kowe kira mergae iki rasa nganggo intro kowe bengi ya buka celuk jeng
loncat bajing loncat kaas tanan aduh abdi lepat tan loncat bajing loncat bajing loncat nggih semanipun tumuli wedal menika para tamu lenggah lebet pikan untuk dahar bojo krami mbapili mangke beksan kalaju saking iring kulon mriki to ngandhap undangan para-para tumuli kataraken rumiyin saking Mas Giyono Pipil Nurwarung Pundruk Sida Makmur saiki dhisik neng Pengkol saiki neng Pundruk ngono tanggalipun selangkung utuh wulan pun 9 beksan versi Sida Laras Mbah Dung saking Jenar. Oh gak ini sing golek mau sapa? Kowe Nur. Oh wis mbok tulis ya. Walah tulisannya apik. Nanti gak cetha. Walah tak kira woro-woro. Gondo Mastuti mandap ninggal katresnan. Manunggal laras barbu monggo sawetahipun katur.